Halo, bolo-bolo, piye kabare? Alhamdulillah sae, piye bolo-bolo kabare? Wis suwe ra ketemu apa ora kangen mbek awak dhewe? Kene ana kesibukan-kesibukan sing gak iso dipindah, gak iso Wah. diganggu. Suwe gak rekod Mas yo. Iya, bareng record pisan langsung ketok gambare. Ya. Ketok rupa-rupane sing selama iki mbok rungokno kemeresek-kemeresek tok nggone Spotify. Ya siki rupa-rupane sing ngene iki. Gambar-gambarane ini. Aku wis iki Mas saiki siap terkenal wis saiki. Siap terkenal. Apa nyanyi sapa iki? Yo, sapa ya? Saiki kan terkenal gampang banget sih Mas. Iya. Jadi yo paling gak aku niru-niru lah. Asik. Mbak Raras dulu ya terkenal, sadurunge opo dekne? Kan gak lapo-lapo. Sadurunge mungkin ojek payung hujan. Semono dekne iku cuma kena branding tok iso dadi terkenal. Wah, asik. Mungkin. Iki mumpung urung ngobrol ado, tok ngene gambar kan kene urung perkenalan. Iya. Kayak sok terkenal. Lagi mulai iki, ngono. Perkenalan sih, sapa Iya. kowe jenengmu? Aku Tuni OnlyFans. Ngasih Only Fan. Aku Adit Google Drive. Google Drive. Tinggal nyimpen file lah. Baik, Atun, Mas Tuni iki kesibukannya sebagai apa? Aku ning gone real life iki Real life dong. dadi operator SPBU, Wah. terus nyablon, terus konten kreator juga untuk suatu instansi. Wah, ngeri. Sibuk sekali jauh padet. Nek kowe apa? Kesibukanku ya sebagai pekerja swasta biasa kantoran. Karo apa? Karo kowe. Karo seri. Ya karo nyablon awak dhewe kan sak tim ya. Oh iya ya Mas ya, ki nyablon ya aku ya. Iya, aku sing dadi tukang huru-harane. Erek-erek. Iki. Sablonane kok ngene. Urung-urung kok wis promo. Gak apa-apa, Mas. Episode Ngomong ketok. 1 iki jan jagre. Wis promo jan. Enaknya awak dhewe apa Mas? Dhisik kan kene gimmick ning gone iku apa seakan-akan kita ngepost ning pos ronda ngobrolin tentang ya keseharian kita terus what happen sing ana ning donya iki. Duh. Ombo men satu ben ora ngatasi sak donya. Ngomong ra bayar Mas. Ngomong klebot. Iya, kene biasanya ngobrol nang pos ronda saiki beralih rodok sore. Vibe-nya anak senja. Iya. Jenenge obrolan sore piye? Kok Kurang apa ya? Kurang ya. Ah, Sopo men mikirmu kok SBTN ae jan. aku ra sinau apa-apa. Sinau, kerpek. Obrolan senja Kak. Terus sinau sore-sore. Sinau. Kene gak ngekei edukasi soalnya aja sinau. Dipikir kere ya Mas, penting kene wis iku. Joget sih. Evolusi teko pos ronda sing dhisik. Evolusi, Mungkin siap. bolo-bolo ono ide. Ya, Kita open. open dong. Open. Kaya iku, house. sapa? Anake sapa Mas sing dijalukno jeneng karo netizen iku? Anake sapa? Oh, ono lah. Artis. Ide nama yang ada hubungannya sama pelajaran biologi. Asik. Nah, kan ono ngono iku. Iki ide nama untuk obrolan di sore hari. Asik. Iya, pokoknya ngono lah. Cukup samono perkenalannya. Ya kurang lebih kita seperti itulah. Sebagai Iya. pemuda biasa yang kelakuannya kurang luar biasa. Yes, umume. Umumnya pada umumnya we. Ngomong apa bulet ora jelas. Terus piye Mas iki? Mas? Terus piye? Ya sore iki biasanya sore-sore ngobrolnya ngalor ngidul gak jelas, ngomongno tangga, Iya. ngomongne yang lagi rame. Ngenteni magrib Mas iki. Iya, ngenteni. ngenteni sego mateng kan delok kaspesal bukaan. Dilenggas buka jane. Iya, sore-sore nak ngobrol apa? Apa sing lagi rame tok ngene sekitaran kita? Ada juga besar api. Wah, iki rame. Tapi kok gak pate rame nang TV ya? Kita dekne wis mau ngundang TV untuk ngeliput acara ini Mas. Iya, aku kira nang TikTok, nang YouTube ya ora ono. YouTube wis ono. Wis ono. Oh, aku ora tak delok berarti ketinggalan. Tapi iku yen kompilasi kok TikTok. Padha wae. Iya, iki jadi Rabi iki paling menurutmu souvenirnya apa sebagai kanggo tamune? Nek menurutku ketoke umum lah Mas dekne sendok garpu. Tapi bentuk barbel. Nah, aku mikirnya sendok garpu padha.
cuma dalam bentuk bengkong. Bar digawe latihan. Iya, apa dhisik kan sulapane diobat-obat cilik-cilik ini terus dadi bengkok. Dari bengkok. Ya ngono. Terus apa nih sing lagi rame iki? Apa maneh? sekitaran kita? Wingi tawuran ning gone Tuban. Nggone acara musik ning gone iku dalu-dalu iki lho, Mas. Car Free Night. Car Free Night, heeh. Mbok apa gak ngerti, cuma krungu kabare ngono tok. Speng video iki Car Free Night beberapa minggu yang lalu sempat tawuran. Ya bukan tawuran sih ya rada Rusuh. rada rusuh. Nah, biasa lah nggon rame-rame senggol-senggolan saithik ya ngono kuwi. Ora kaget. Iya, Mas. Paling iku bocah sing biyen seneng tawuran suwe gak ono acara rame-rame kayak nostalgia. Wis 2 tahun gak tawuran rasanya kangen. Rada sange ape tawuran. Kayak apa dhisik musuh-musuhan terus sering ketemu ning warung kopi. Bos, aku dhisik sing mbok kaplok kan lho. Sampai aku suwe gak tawuran. Kowe tau ngono yo nglakoni jaman biyenmu gelut mbek sapa terus saiki dadi bolong opo iki? Gak tahu sih, Mas. Gak Aku tahu. iku kok pecah kongsi ambek kanca-kancaku cilik biyen. Pecah kongsi. Nah, aku tahu biyen jaman isih cilik, jaman SD mbek tonggo sih. Ya gelut-gelut biasa cah cilik-cilik ngono ku. Bareng gede ketemu sering ngopi bareng kok rasane rada lucu mentertawakan masa lalu. Oh, nek ngono ana biyen. Kancaku sing senengane ngomel duit apa. Oh, terus sekolahan. Heeh. Biyen aku cupu, Mas. Cupu malam. Kupu-kupu. Cupu piye? Ya menang terus Ora duitku omong. akeh. Wah. Biyen duitku akeh. Mas. Oh, anak sugih. Anak sugih aku biyen. Ngawari. Terus ya cenderung menang lah pokoknya. Objek bulian lah. Cocok Terus- objek empuk. Terus seiring berjalannya waktu pertumbuhanku pesat jadi gede terus Rada gak tahu sama ada sing bully. Gede dhewe sak sekolah Iya. dhewe. Dadi sing bahan bully we. Sapa maneh Mas what happen iki? Ini kita Mirzani pacaran ambek MotoGP. Wah, iku wis rada ora penting. Iya gak penting sih. Ora usah dibahas wis. Berita empuk. Golek sensasi tok. Ya mbok sensasi mbok ora sak karepe. Hubungane. Apa maneh ya? Bahas cuaca cocok Iya. iki. Cuaca. Sore-sore iki kebetulan sore iki rada awane meredup-meredup Ha. piye. Sak sisih udan, sak sisih ora, terus juluk panas. Dulu gak ndek duwe ngutang. Nek iku gak cuaca, Mas. Oh, gak Pancen, cuaca. Yo ngono kuwi urip kita. Iku nek menurutku cuaca, nek ra duwe duwe rasane mendung terus penting. Iya. Angine kok gak enak ya. Iya. Metu rasa-rasa alasan udan. Iya. Padahal ra duwe duit. Iya, cuacane rada ora jelas akhir-akhir iki. Anomali cuaca. Anoman ra kobong. Sampai ning gone hutan kidul nggonku, Mas. Kan jati-jati wakeh sih. Ya jaten aja hutan ya, sak mono ya Iya, hutan. hutan cilik-cilik. Ya jaten. Iku jatine. Jane kan saiki wayah menggugurkan Kandungan. bunga. Menggugurkan daun. Ya. Nah, akhirnya karena keterak udan, jadi setengah gugur setengah ora. Jadi dekne Gak roto. gak rata. Wayahe gugur, godhongnya wis rada kuning, tapi keterak udan. Jadi gak ijo maneh tetep kuning tapi kantil. Oh gak roto, kudune Jadi, roto. luke kurang apik. Jaten kan biasanya ijo. Kurang estetik lah. Kurang estetik. Kurang estetik. Oh, nah iya. Iki udune wis bulan apa ya? Juni, udune wis bulan panas-panas ya. Iya, tengah-tengah ketiga kan. Iya, keempat dan kelima. Iku ketiga. Iya, begitu pun juga sempat dilanda angin rada kenceng beberapa hari ya sampai apa jenenge ombaknya rada gede. Iya, sempet ana kejadian wong tiba barang di laut. Wong tiba mlaku tapi to lah tuh Mas. Maksudnya Apa ya? piye? Praune doling ya. Nah. Tiba iki kesane kayak wong mlaku numpak sepeda motor kebreset tiba. Wong iki tiba. Ya pokoknya kecelakaan Iya. ono ning laut. Terus ning gone Semarang wingi banjir rob. Oh nang Semarang ya. Ya. Terus apa maneh? Sing terdekat iki, Mas. Nanti fenomena apa? Apa iki? Fenomena gaib. Ya gak ana apa-apa. Sing terdekat iki fenomena bar iki magrib wis ngono to. Fenomena iki. Jujur kono lho wis Jujur. udan gitu di sana. Iya, mulai sempet udan ya. Terus untuk ke depan ini obrolan kita membahas apa enak Gatut? Apa ya? Urung ono konsep sih Mas asline. Cuma nyambung wae koyo sing
pos ronda sadurunge sing tanpa gambar iku. Tanpa gambar ya ngobrol sing sekitaran kita apa sing lagi rame. Iya. Ya terkesan obrolan santai sore-sore lah. Iya, pengenku sing menginspiratif no. Wah, Siapa ngerti kan? Sopo ngerti. Sopo. Cuman saya kurang siji kopi. Episode Iya, depan kudu ana kopi ini. Ngobrol sore ana kopi ini kok sajane kayak gorengan tanpa plastik. Oh, ya biasa ning nggonku diadai koran kok. Oh ngono. Biasanya nek toko gede kan ben grip dikai plastik. Kan ngono. Kowe kira nyambung ati bae. Ning nggonku gak ono ya campur plastik. Campur apa? Campur bakul dicemplung. Ya. Goreng ke tangan. Iki sore-sore ini biasanya bakul pecel mulai temoto ya, rada luwe biasanya magrib-magrib luwe enak. Iya, enake mari ngene Golek golek pecel ya, Mas. Wah, Aku nak langganan ning gone Kuti kene. Kuti iki merah di modal ora. Pantai Kuti. Kute. Iya. Aku ana langganan mbah-mbah sing ngedol, enak pecele. Kan ngedoli mbek ngiler-ngiler sithik kan. Jagre. Walet wae enak Mas ngiler ya, apa meneh menungso kan. Iya, tapi sampe gawe popo. Winginane aku rono ambek koncoku kan cah telu, mangan pecel kabeh padha. Bareng wis mari mangan terus totalan kan. Iya. Aku moro ning mbae. Mbah pinten? Napa mawon? Oke, harga outfitnya. Iya.